siaran dulung-dulung acan. Tolikin ke jagat gini ngendi kok si rame temen. Enak-enak kita lagi turun yang sejerone yang lemah. Kok si digubrak-gubrak. Aduh, dasar manusia. Dasar manusia, rombongannya kang wedus. Ora kalah misin, siapa dina ora ilo kahatus. Alah, cak, kita kena tibekan. Kita kena bature. Karo bature kita sinajawan mini loro. Cuman lepungi bain, kini mampu nih masih brok-brokan. Alah Inggris. Alah. Chris, kangen berusi batura kita. Tak peluk. Nok, ini nok. Nok kakaknya kangen nok, ini nok. Nok wong ayu pujaan yang hati. Si mudun perkayangan. Alah. Awas dipain jalan. Dipain jalan. Alah. Aduh, Nok Lilis. Aja kemana jago-jago. Cakis, indokku cari
sondesipe sewot kae. Sondesip. Enak aja bang, urusin aku kayak konun ke majikan. Sampai kita dimelu goyang. Kita bloli gulingan tak Kang. Duduk mga blali nak. Sinak masakingan pa yung humungi baik. Wan gulingan ah. Ayo kan pada nonton sinteren, cari mana sinteren. Nonton sinteren nak. Pimpinane Mimi Kaji Santi.
sinden Sakri. Terus Nok Yaya ini pengen disawerin leje. Ya pengen titip bae Mas kanggo Kang Jen Black. Turun sintren sintrene bidadari ngambek kembang yunan-yunan kembangnya si Jaya Indra bidadari kemurunan mancing mancing sing dadi turun sintren sintrene bidadari namo kembang yunan-yunan kembangnya si Jaya Indra bidadari kemurunan mancing maring sing dadi. Kanggo Ayai Ainun sing lajana ning Korea. Iya Cap, batur kontes Kanggo Bunde Sansan Bunde Zarasa ana Bunde Sansan ning ngarep Bunde Azura kanggo Mimi Sinden Sakri. Turun sintren sintrene bidadari kembang yunan-yunan kembangnya si Jaya Indra bidadari kemurunan mancing maring sing dadi. Turun sintren sintrene bidadari nemu kembang yunan-yunan kembangnya si Jaya Indra bidadari kemurunan mancing maring sing dadi. Kanggo Ayai Ainun sing lajana ning Korea. disebut terus Jinok. Kanggo Bunde Jihad sing ana ning Qatar. Bang Jen Black. Acung Black, Bang Jen Black. Kanggo Bunde Sansan